Mangan ae. Iku mang lho sapa liwat iku mang kok gak tau tumon aku. Arek anyar iku lho mburi ngono ku lho Sri. Masa Allah Sri, modele koyo ngono iku ya Allah. Ya ampun Dut, delok nyala Dut. Silite ketok iku lho. Lho, seksian siletu. Kok blorek ngono Dut. Salah delokno aku patoke iku. Panuwun lek iku. Seksian bokongku ta ya. Ya karo Dut, ora tau delok. Iya ora tau. Lah kok lek sakmene gedene tapi Dut. Sunarsi ku meteng Sunarsi ku. Kon kok terus e Durung rabi wong meteng sih ku koyo iki. Kon tau aku gak tau ketemu tapi mak. Arek iki yo sengane ngadi-ngadi. Iya, aja kono ngati kon iku lek ngomong. Lah kon ngerti ya kon anu, apa jenenge? Konima iku lho Dik kono. Apa Konima ya Allah winginan iku aku ketemu ya. Arek iku ketemu ku koyoke mari terno pacari lek ya arek iku. Mari terno pacari ketemu padahal kono. Iya, padahal ya Allah, rambute pirang mek singletan koyo bule mek urupane uyir. Nah iya ya. Wis jan kan wong penet yo mak yo. Durek Mang. Oleh opo ae Dik kene iki Mang? Iya, sampe tambah soleh oleh mangan wis ping pira ku mang lho on. Ya Allah mbok kok sabang-abang ngono sih mak. Dikeki. Walah. Ya Allah Dut, ngebantengi wong iku Dut. Ya gak cocok yo. Wis rek aja ngibah ae mulai. Cocok bojone elek ngono, bojo sing lanang ganteng. Cocoke mbek kondut kaya Dut. Jelas ta. Ya Allah. Mari kita godhone yo. Ya wis.